sing apik iku gak tau tinggal no awakmu dewean masih yo keadaanmu susah. Bapak ono tugas nang Sumatera. Ning kowe ora bisa jaga, sekolah iki. Ajam wis kelas 9. Mesti Ajam wis ngerti gaweane Bapak. Nggih, coba banjur kandhani azam. Iya monggo. Nggih, banjur coba kandhani azam iki. Iya monggo tak kandhani. Salam. Wis mulai ta? Kepriye sekolah iki? Alhamdulillah. Bapak arep ngomong ya. Oh, Pak. Bapak dikasih banyak Sumatera. Kowe melok. Kowe arep melok ora? Nggih, Pak. Kula bantu tumpun panjenengan. Assalamualaikum, Cibenenji. Kita bertemu rekannya. Aja kalau jenengmu. Ajam saiki bisa lungguh. Aku itu seneng bisa nunggu karo kowe. Aku seneng nunggu karo kowe itu. Nek butuh apa-apa muni nang aku ya ojo sungkan-sungkan. Oh, kowe cari jenenge Ajam iki. Yo, aku enak iki sapa? Aku Farel. Oh, kowe enek wong sugih yo. Kamu bocah biasa. Oh, dituake yo. Iya, aku tahu. Pancen koyo ngono, sing sabar yo. Iya, Han. Kowe kudu hati-hati karo Farel Dam. Iya, sama dulu ya. Apa sing kowe tindakan? Kowe lapor iki. Kowe ora perlu ngerti. Aku cara kowe juga tabunan. Asal menengok lho, aja nyebar, lek nyebar urip musim soro. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo, kono tugas arek. Jujur, siapa sing njupuk duit tabungan? Aku. Nari kok jelas seperti kan mboten enten. Kowe yakin lagi? Inggih, Pak. Saderenge kula mboten enten azam karo Farel sama berdiri. Apa bener Ajam lan Farel? Semoga salah siji saka kowe sing duit. Pak, kalau semerap yen sing mendet arep teteng Medan iku Ajam. Mboten, Pak. Kowe aja ngaku sih, Farel. Apa iki Ajam? Dadi bener kowe sing njupuk duit ning tabungan. Mboten, Pak. Kula mboten semerap. Ya kula ikhlas kula. Kok alasan kok wae? Pak, mboten kowe sing njupuk duit nang Farel njupuk. Aku sing kejelet nyolong sangi malah berusaha azam. Aku pikir kowe arek apik tibane aku salah ya. Kowe kudu percaya yen aku ora salah, Bro. Urane Jam. Aku wis ora iso percaya nang kowe. Bener sampe tidak karo azam dia, Pak. Kowe ngomong apa? Aja ngarang cerita. Bapak, Pak, sampean ngirim duit kanggo wadon. Aku pancen wis ngapusi kowe. Apa kowe ora seneng? Ora seneng, aku ora kira ya kowe bakal koyo ngene. Ayo bisa. Bapak nyuwun ngapura. Bapak lembut. Bapak ora gelem bisa karo sampean. Aku ora pengen ngawon karo kowe maneh. Ora pengen perasaan. Bapak nyuwun ngapura, Bu. Bapak maneh Bapak siji kesempatan wae. Iki bulan Bapak pengen pisah. Azam juga sepura ya, Ri. Sanjal sepuro iki kesalahane Bapak. Kowe sik cilik Sam, kok sampe melo-melo.
Pada kok Pak, kok kowe nyalah Ki Azam? Ya sepuro pancen iki salahku. Aku ora sudi. Ayo. Azam, ibu tidak sepura ya, kita cuma bisa manggon diri. Mboten napa-napa, Bu. Azam, ibu isi ora itu pegawaian. SPP sekolahku durung bisa ibu bayar toh. Nggih, Bu. Mboten napa-napa. Ojo mulai dipik apa Nggih, Pak. Kowe gak ada kasus apa maneh, Jam? Aku orang dhewe kasus itu. Aku orang anu. Azam, kowe durung bayar SPP. Kapan kowe arep bayar? Nyuwun sewu, Pak. Bapak Ibu, kula mboten nggak ada penghasilan. Aku ora ngerti kowe kudu bayar SPP sadurunge ujian nasional. Yen kowe durung bayar SPP nganti watesan kasebut banjur kowe kapeksa ora melu ujian. Jadi cawo, Pak. Iki kowe bisa metu. Ini, Pak. Nemu. Azam, apa kowe ora apa-apa? Bisa ora apa-apa. Ya wis sing hati-hati ya. Jan, apa kowe sing percaya karo aku? Aku yakin kowe arek apik. Sun ya percaya karo aku. Iya, ora perlu sungkan. Bisa nggak ada aku dewekan iki. Azam, kowe kudu ikhlas sama kedadian iki. Iya, Azam, aku yakin kowe. Aku seorang duwe sapa-sapa maneh. Kowe ora dhewean, ana aku lan Jihan sing tansah ana kanggo kowe. Iya, Azam, kita kan kanca. Sun ya wis aja kanca wis ngerti ya. Iya. Kula kan mboten sanggup lebeci aku menjadi ibune kono. Kula nyuwun ngapura Gusti, nanging aku ora bisa nahan maneh. Kula badhe matur, Pak. Ngomong apa rel? Pak, kula sing njogo arta tabungan iki mboten Azam. Ya Gusti, apa kowe ngomong jujur Farel? Pangapunten, Pak. Ranya tau kowe sing nyebabake matine Azam. Ono banget, Rel. Aku kuciwa, Rel. Kanca-kanca, aku njaluk sepuro. Iki nyeni salahku. Aku ora sudi duwe kanca kaya kowe. Kowe bakal dihukum rel. Kowe iso metu teko sekolah. Tolong, Pak. Kula nyambut betul. Kula mboten gelem dihukum. Ini ku bakal ganti keputusane kepala sekolah. Ayo padha mulih nang omahe dewe-dewe. Konco sing apiku gak tau tinggalno awakmu dewean masih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 3 mengucapkan terima kasih telah menonton video kami. Perkenalkan, nama saya Salsabila Priyanti Putri dari kelas 9B nomor absen 29, dan teman saya. Perkenalkan, nama saya Novi Arianti absen 26 dari kelas 9B. Perkenalkan, nama saya Sofia Dulisa dari kelas 9B nomor absen 21. Perkenalkan, nama saya Bima Aulia. Angkatan kita ya, maaf saya nggak berkelas. Perkenalkan nama saya Muhammad Jaya absen 34 dari kelas 11B. Perkenalkan, nama saya Andri Dijaya Ramdhani, absen 23 dari kelas 9B. Nama saya Tengku Rianti, absen 3 dari